Oke, hadap ke depan karo esem guyune diduduhke. Oh. Iki awake dhewe iki sowan ning ngene priyayi sepuh lho. Malam-malam Madiun iki kedunge kawruh lan ilmu uga kedunge seni lan budaya. Dadi awake dhewe ning kene ora pamer ning ikut berbaur di dalamnya. Nama asli Mia Aprilia ya Cahyu? Nggih, Pak. Asal Blitar. Asal Blitar. Dan iki teng Tulungagung. Oh, nggih. Nderek kagunge nggih. Nggih. Oh ya, alhamdulillah. Niki Mia Aprilia kagunge ketuane campur sari niki. Ketuane orkes niki ngoten. Alhamdulillah Mia Aprilia. Diteruske ning kene Rangel Saputri. Asma lengkap sapa Cahayu? Kula. Heeh. Rangel Meladiana Putri. Lah iya eneng putrine to. Daleme ngendi? Kula Kediri. Oh iya. Nggih. Kedirine sing ngendi? Kula Toyo Resmi. Toyo Ngasem. Resmi Ngasem. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Sik kuliah ya Cahayu? Kula. Oh, pun ngasto guru kok iki. Ampun, Iya. alhamdulillah. Niki sambene teng dalem niki guru. Nggih. Iya, terus ke? Ya niki Mbak Puri Ratna. Ya Bu, Mbak Puri. Nggih, Asma lengkap sinten Cahayu? Puri Ratna Mutia, Pak. Puri Ratna Mutia. Daleme Asli Tulungagung, saniki di Ponorogo. Ponorogo. Niki Tulungagung ning di Pundhut Garwa Priyayi Ponorogo ngasta dadi bucare teng daerah Candi Melarak. Mara. Wah, tepungke karo warga masyarakat. Yo, diaturake apa kuwi jenenge tembang pambukane. Pambuka campur sari Nyu Kusumawardhani karo karawitan Nyu Hamong Rasa. Ya. Enggak, didadoske Mas. Ya, enggak.
akeh pamundhut, Nduk, diwaca dhisik. Ya. Saka sapa? Saka Ahmad Arifin. Iki sing do mirsani liwat YouTube. Ya akeh banget neng channel Ki Eko Official utawa Ki Eko Prisdianto Official. Ya. Dulur-dulur ya do mirsani ya liwat YouTube. Iki Ahmad Arifin nyenggol, Nduk. Ya. Request lagu apa kuwi? Denok ya sikep ya Ahmad Arifin Moyo Keten. Uga panjenengane ya Pak Basuki Beras Mbono Ngipik ya weh iki selalu hadir diwaca dhisik ya mergo iki ya penggemar ya Mbak Sih Mbak Winarsih sing saka Sumber Gempol Sambiro Byong. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang nderek mirsani liwat streaming. Oh iya, matur semua nuwun Mbak Sih. Mugi-mugi kali sing sambi kala. Ya. Teruske ya, Yung. Teruske. Mas Lidik sik, aja Mas Lidik sik. Ora kenyono-nyono kok, Nduk. Kaya ora ning jadwal sadurunge jebul panjenengane Pak Sutresno iki gawe kejutan kok. Apa? Ya nimbali waranggana kenamekan Nganjuk Medion Jawa Timur khususé. Sapa? Priyayi Putri trah saka Surakarta Hadiningrat. Ngono. Ngono. Sing Manohara. Wah, jan priyayi kok leluwes kok. Iki mau kok manggone teng riku niku pripun to, Jeng? Wilujeng dalu Cahyu. Gawe ngagem mik to, Cok. Iya. Apa ndak tau nyekel mik to? Wilujeng dalu Jeng Mano. Minen kok mik. Amit. Biasane ndekno nggawa dhewe lho. Wah, nggawa dhewe ning mejen. Wilujeng dalu Jeng Manohara. Wilujeng dalu. Waduh, dai kok. Wah, jeneng nggih. Panjenengan sampun tepung saestu nggih karo Ibu Nyunarsih kalian Bapak Sutresno. Sampun. Weh, sing tepung dhisik karo Pak Sutresno apa karo Bu Nyunarsi? Ibu Erien. Ngoten. Kok Ibu Erien niku sebabe? Mergane riyen konangan. Oh iya. Konangan. Wis rumangsa dadi dulur nggih, Jeng. Nggih. Iya. Dalem panjenengan keng mriki tebih. Oh, tasik 10 menitan. Wah, cedek Monggo, banget. nggih, Nggih. katuran pinarak. Alhamdulillah. Wah, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin ya, Jeng. Nggih, Pak, semanten ugi kula nggih. Nggih. Wah, panjenengan saya gendut kok saya ketok manis. Kemualan ya. Jenengan ki pun ngoten lho kok ya. Piye? Menika Pak Sutres menika Hmm. kenalipun pun duwangu saestu. Nggih. Sakderenge corona. Oh, malahan? Nggih. Oh iya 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 iya. Soalnya riyen kan sering teng Kalimantan, pentas datang mriko. Oh. Terus kula sering diinepne Pak Sutres. Ngoten nggih. Nggih, Berarti teng dalem Kalimantan. oh. Tapi ibu mboten napa-napa nggih. Ibuke teng mriki, Pak Sutres teng mriko kalih kula. Oh. Nggih ngapunten lho Bu, niki pancen ya suarane wong ra iya. Ora padha lanange arep nyapo. Nggih sare-sare waton pikuleh. Jeng, Nggih, niki saderenge Mas Lidik Ludung kok tak aturi munggah pentas. Nggih. Ya jenengan tak dijeki njejel nembang sing Oh, sekeco. ngaten. Ya. Klasikan nggih. Nggih klasikan. Nggih, kula kok dangu mboten nyinom to. Nyinom nyamat? Nggih no. Oh iya. Mengke kula jenengan gandrung nggih Kang Mas. Waduh, cakepane pripun? Sing nula mawon. Oh nula. Nggih. Nula aku. Ya. Penake. Ya.
mungkin Pak Sutrisno ki anu lho Jeng. Dalam. Karo panjenengamu mek pirsa pas tembang-tembang liya. Tembang-tembang klasik ini ki mungkin panjenengane dereng nate mireng nggih. Oh, Mbak Bilih sampun nggih. Wong kula riyen ajaran karawitan menika nggih. Nyinden niku belajarane nggih dateng Sugih Waras, Sebayi mriki. Oh, berarti pun pirsa wit riyen nggih. Injih menawi. Kok menawi lho. Nalika ning Kalimantan iki lho. Oh, nek teng Kalimantan Sampe nggih nembange sering. apa? Nggih, ngoten niku. Wow. Klasikan campur sari nggih. Ya. Ngoten. Wah, hebat nggih. Terus dibayar kok. Kayak nganu. Kecemplungan nganu. Oh, alah lambe niku. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe. Menika nganu tutukipun. Tutukipun lha ya. Pas mengo menika kecemplungan nganu nyamuk. Nyamuk. Ya. Kok ya ro nek lambe niki kaya nyambik. Ya. Nyuwara ngene iki ya angel. Wah tenan lho, Nduk. Iki ya kanugrahan keluwihan peparinging Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya, Niki nggih toh nyawa lho niki. diaturi kok. Toh nyawa pripun? Nggih, pengen suarane cilik ya diupet nih mengguri lunggoi. Ngulik suarane matus ngono nggih malah. Malah semaput. Ya. Tak papane sik. Ya.
matur sembah nuwun jeng Manu. Nggih, Ya, sami-sami. nanti dilanjut. Ya, Nduk, teruske, Nduk. Ya, ndang nanjake utawa ngaturi Mas Lirik Luduk munggah ning pentas.